Saderenge ditutukaken keterangan dawuh selanjutnya barangkali wonten pertanyaan monggo cek rodok luas forum dialog. Menawi wonten pertanyaan bebas pun monggo. Kami persilakan barangkali para jemaah ingin bertanya. Enten Pak. Lanjut. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Aslu kulli maksiatin. Nah, iki awak dhewe kena kabeh pokoke ngaji dalu niki. Kula bareng ya kena. Aslu kulli maksiatin utawi asale saben-saben maksiat. Wa ghaflatin lan lali maring Allah. Wa syahwatin lan syahwat iku ar-ridho anin nafsi saking nafsu. Asal dari setiap maksiat yang kita kerjakan adalah karena diri ridho menuruti hawa nafsu kita. Asal ono menungso nglakoni maksiat, ono menungso lali nang Allah, dikongkon salat mo, kongkon Ramadan poso mo, kongkon wirid mo, dikongkon zikir mo, pokoknya dikongkon ngeparek nang Allah mboten purun. Senengane lali-lali tok nang Allah nuruti maksiat elek-elek tok. Satu pangkal utamanya ar-ridho anin nafsi. Mergo ati kula karo panjenengan ridho ten hawa nafsu. Niku tok penyebabe. Ayo ngapunten. Maksiat niku lak maceme kathah. Nggih, judi, zina, narkoba sing gede-gede riyen, sing zahir gede. Boten salat, rasa-rasan ngaji, ninggal wirid, sakpuno galane, Pun. Maaf saudaraku, ana wong nglakoni judi, umpama, naudzubillah min dzalik. Ana wong nglakoni zina, naudzubillah min dzalik. Sebab itu semuanya adalah mergo ati dikuasai oleh hawa nafsu. Ngono tak sebabnya. Mboten napa-napa. Diwalik wa aslu kulli ta'atin nan utawi asale saben-saben ketaatan wa yaqdhatin lan eling nang Allah wa ifatin nan kajaga saking maksiat iku adamu ridho ora anane ridho mingka saking sira anha saking nafsu. Asal muasal dari setiap perbuatan baik, setiap perbuatan taat nang Allah karena diri tidak ridho terhadap hawa nafsu kita. Ngapunten nggih. Ngaji karo jagongan nduk warung, enak pundi? Ayo, aja adek ngomong saiki lho ya. Jujur-jujuran ae. Enak pundi? Ngaji karo jagongan nduk warung. Enak jagongan nduk warung. Pemane sing rokok umpama nggih ya, karo rokokan, karo wifi-an ngoten lho. Tapi awak dhewe dalu niki nyempatno ngaji. Tak melok ngaji nak ten Mudar Arifin. Mosok awak dhewe nduk dalan tok aku tak ngaji. Loh, berarti kan awak dhewe melawan hawa nafsu yang biasanya kita ikuti, dilawan, enggak ridho. Wis mosok aku nurut nang hawa nafsu tok. Dalu niki hawa nafsu kudu melok aku. Ngoten, ngaji bulian. Turu karo salat, turu bengi karo salat tahajud. Enak ndi? Enak turu. Enak turu. Tapi saat itu awak dhewe nglawan ngantuk apa tak tangi rek wis dalus katene subuh jam 3:30. Wong subuh jam 4 kurang titik. Tak tangi. Melawan hawa nafsu.
Awak dhewe boleh nglakoni tahajud. Kene apa kok awak dhewe iso nglakoni tahajud? Mergo awak dhewe ndak ridho terhadap nafsu yang membelenggu ati kula karo panjenengan. Nek awak dhewe nuruti nafsu, pegel kok. Menesuk bar subuh wis budal kerja turu wae, selimute pancat wis tambahan. Ngoten. Lah, berarti kalah karo hawa nafsune. Berarti mung ngene tok kesimpulane. Awak dhewe nglakoni apik napa awak dhewe nglakoni elek tergantung sejauh mana diri dikuasai atau tidaknya oleh hawa nafsu. Niku tok pun. Pas nglakoni elek, oh berarti kalah pun karo hawa nafsu. Ngeten. Malih sing paling anu nggih, paling real jajan, duit dienggo jajan karo duit dienggo sedekah. Enak pundi? Enak nggo jajan. Leres niku, real kok. Enak dienggo jajan. Lho berarti kalah karo nafsu. Lek nafsune awak dhewe iso ngalahno, awak dhewe enggak ridho terhadap nafsu. Ndak jajan paling aku wareg sedina rong dina. Tapi lek aku sedekah dunya akhirat aku oleh. Sedekah. Ngoten. Nah niku real. Niku sederhana sekali. Makanya bahasa kasarane awak dhewe ayo belajar. Wong awak dhewe itu mesti dikuasai nafsu, pasti itu. Cuma ojo nemen-nemen. Ngeten ojo nemen-nemen. Waktune ngaji-ngaji, salat-salat, poso-poso, ngeten wirid-wirid, dikir-dikir. Makane niki lho. Ana siiran sing sering disetel lek badene salat niki lho. Kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rina lan wengi ditirakati diriya dhai zikir lan suluk jangan dilali zikir lan suluk jangan dilali. Salawatan sekedap ya Rasul. Salamun alaik ya Rafim ni wa darajiat fataya jiratalak ya uhailal judi wahal karami ya uhailal judi wal. Niki cara awak dhewe ben boten dikuasai oleh nafsune. Ten syair ni wau. Kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rina lan wengi. Iku aja dimaknani lurus niku. Awak dhewe setiap saat, setiap waktu kudu eling nang Allah. Kudu selalu zikrullah, kudu sareng Allah. Nduk ndi panggonan. Makanya sampai ana dawuh kun ma Allah. Jadilah kamu orang yang bersama Allah. Hadis qudsi itu. Fa'ilam takun ma'allah takun ma'aman ma'allah. Kalau kamu tidak bisa bersama Allah, bersamalah dengan orang yang sedang bersama Allah. Takun ma'allah, maka kamu akan bersama Allah. Sinten nih, para wali-wali ini Allah, para kekasih-kekasih Allah. Lah kok apa carane isok bersama, selalu bersama Allah? Ngapunten nggih. Kebersamaan di dalam diri itu ada dua. Nyambung kali ini. Satu bersama Allah, dua bersama syaitan. Kalau diri tidak bersama Allah, maka diri bisa dipastikan bersama syaitan. Niku tok. Lah sing milih sinten awak dhewe. Iku pilihannya awak dhewe.
Awak dhewe mau bersama Allah kah? Berarti menuju tang ketaatan, atau bersama syaitan menuju ke maksiatan. Dua kebersamaan ini pasti ada di setiap manusia. Setiap diri kalau tidak bersama Allah pasti bersama syaitan. Kalau bersama Allah ketaatan yang terjadi. Kalau bersama syaitan kemaksiatan yang ada. Lah kok apa caranya biar bisa bersama Allah sehingga ketaatan itu yang muncul. Apa nih wau? Napa jenenge tutukane syair nih wau? Napa ngene iki wau ya? Kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rino lan wengi ditirakati diriyadhoi tirakat. Makane wong biyen poso, zikir, wirid, bengi mboten tilem. Niku kan salah satu tirakat yang diajarkan oleh para ulama-ulama salafus saleh. Riyadhah ini, riyadhah batine ae. Zikir lan suluk, zikir atine digetno. Lek zikir lisan tok, ndak ngentalno wong ana induk jero kok. Digetno zikir atin. Zikir lan suluk. Suluk niku napa? Dalan nuju nang Allah dilampahi. Niku suluk. Lah nek ngene sing dilakoni, ngapunten, ketaatan yang terjadi, kemaksiatan jauh dari diri. Lek diwalik wiri napa wis gak gelem tirakat, gak gelem riyadhah, mboten pulun zikir, ya wis maka nafsulah yang akan menguasai diri. Lanjut. Kasih onten waktu nggih. Wala antas habalan yakti utawi yen to kekancan sapa sira jahilan ing wong kang bodho. Layar do kang ora ridho sapa jahil an nafsi saking awake jahil. Iku khairun luwe apik laka keduwe sira min antas haba saking yen to kekancan sapa sira. Aliman ing wong kang alim yardo kang ridho sapa alim an nafsi saking awak dhewe ne alim. Panduan mencari guru, panduan mencari teman. Kalau kita mencari teman dulur, luwe apik kekancan karo wong bodoh tetapi tidak menuruti hawa nafsunya, daripada kekancan karo wong alim tetapi sang alim tersebut sering menuruti hawa nafsunya. Sampai koyok ngeten ya. Alim nuruti hawa nafsune. Muring-muring sumbunge petung setan. Sak setane medeni. Sering ngrendahno wong, sering ngenyek wong. Pinter, gak ukur lek pinter. Kelari rentet, tapi lek ngelokno wong entek amek kurang golek. Lek kadung gak seneng karo uang pirang-pirang dina isih dituruti dendame muring-muringi. Alim sing model ngeten niki dawuh Imam Ibnu Athaillah, aja dikancani. Luwe apik kekancan karo wong bodoh, tapi wong iku gak nuruti hawa nafsune. Bodoh gak sombong. Ya bener wong gak sombong. Apa sing disombongno wong bodoh? Ngene-ngene. Bodoh, gak ngerti napa-napa, tapi rendah hati, biasa, nang Allah opo anane, ati gak neko-neko, luwe apik kekancan kali tiang ngeten iki. Pangkat ndak duwe, wong biasa uripe pas-pasan, tapi lek nang Allah opo anane, dijak salat, dijak ngaji ayo, dijak urunan sedekah ayo wis sak duweku. Ati nejo nrimo-nriman apa anane gak ono kebencian, gak ono kesumbungan, digeleleh atine senajan to gak ngerti napa-napa. Luwe apik berteman kekancan dengan orang seperti ini.
daripada kekancan karo wong alim tapi sing nuruti hawa nafsune. Kenek nopo? Ngapunten ya. Lek awak dhewe kekancan karo wong alim, apa maneh iku gurune awak dhewe? Dianggap guru lah, ngulang tatang awak dhewe. Terus nuruti hawa nafsune tok. Lho apa awak dhewe niku gak melok ta terusan dengan karakternya, dengan sifatnya, dengan perilakunya. Kok apa ya gak ya ketularan wong gurune. Minimal kan ngoten. Makane maaf sekali lagi. Luwe apik kekancan karo wong sing biasa. Atine gak neko-neko, digeleleh atine. Mas yo ero yo meneng ae, gak diketokno pintere. Mas yo duwe-duwe yo gak diketokno duwike, wis digeleleh. Ayo mados wong kekancan sing ngoten. Insyaallah dadi sarana slamet kula karo panjenengan. Nduk kene ditutukaken sebagai ngaos sing terakhir. Fa ayu ilmin mongko utawi endi-endine ilmu li alimin iku keduwe wong kang alim yardha kang ridha sapa alin an nafsihi saking awak dhewene alim. Wa ayu jahlin lan utawi endi-endine bodoh iku li jahilin keduwe wong kang bodoh layar do kang ora ridho sapa jahil an nafsi saking awak dhewene jahil. Walaupun orang itu ilmunya segudang, ilmunya banyak, alime gak ukuran, tetapi kalau menuruti hawa nafsunya, dia tidak disebut orang alim. Walaupun orang itu awam, mboten ngerti nopo-nopo, mboten duwe titel nopo-nopo, duwe yo gak gablek nopo-nopo, tetapi atine ndak neko-neko, atine mboten nuruti hawa nafsu, maka dia tidak disebut orang bodoh. Yang disebut orang bodoh yang sesungguhnya, orang yang menuruti hawa nafsunya, walaupun dia alim ilmunya. Orang yang pintar yang sesungguhnya, orang yang tidak menuruti hawa nafsunya, walaupun dia tidak punya ilmu sama sekali. Jadi kunci ini pinter napa bodoh tergantung awak dewe nuruti hawa nafsune. Saya ulang sebagai pamungkas pengajian, yang disebut orang pintar sesungguhnya adalah orang yang tidak memenuhi hawa nafsunya. Yang disebut orang bodoh sesungguhnya adalah orang yang menuruti hawa nafsunya walaupun dia alim ilmunya. Ini yang disampaikan ngaji dalu niki. Mohon maaf, mohon dimaafkan, sareng-sareng mau istighfar. Mugi-mugi dosa kula karo panjenengan diparingi pangapunten kali Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Mohon maaf, mohon pula untuk dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan terima kasih.